Alhamdulillah wis meh tekan omah. Piye yo kabare wong nang omah? Pirang-pirang tahun aku ora muleh cah. Hawane kok malah bedane kaya ngene. Piye yo kabare bocah-bocah bojoku barang ki. Aduh, perjalanan banget suwene. Ngasih sumuk aku. Aduh. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Sopo kuwi? Loh kok suarane nek nguriku sapa iku? Loh, kowe sapa? Aku anak Sigit. Lah jenengan sinten? Aku iki Pak Sigit. Duh, Bapak. Lah kowe sapa? Aku Pak Eman, Pak. Paeman. Heeh. Ya Allah, kowe kok wis gedene kaya ngene? Bapak. Paeman ya Allah, kok wis gedene kaya ngene? Paman kaya asu. Pak Eman tane picek kan yo.